Karo langit. Kepiye Kakang Buta Puno? Kepiye anggonmu netepi kewajiban ana ing kene iki? Awake dhewe minangkani para abdi sang kerja marang panjenenganipun Kanjeng Prabu Rahwana-Raja. Awake dhewe kudu isa mbungahake rasane penggalih rasa seneng Kanjeng Prabu Dasamuka ya Rahwana-Raja. Nggih Kakang Buta Puno. Kabeh wis tak siagakake kabeh bala pasukaning Butayeksa kang jumeneng ana ing sisih loretan kene iki kabeh wis padha siaga. Sak wayah-wayah dibutuhke tenagane kanggo ngusir pasukane Rama Wijaya. Awake dhewe tetep siap siaga, Kakang. Iya. Kepiye wil kata sini? Ngene Kakang ngene. Bareng aku tekan kene iki aku iki mau lan patroli jaga-jaga tekan kene. Kakang Buta Puno, kepiye? Sadurunge aku matur iki tekan kene iki ya aku ngerti ana salah suwijine pasukan Yaksa Buta kang semaput ana ing kene iki. Butayeksa semaput? Iya Kakang. Lho lah, iya. Babar blas babar pisan aku ora ngerti yen ning kene iki ana sing jenenge pasukan Lord Kiwa Tengen kono. Buta Terong jebule. Bener Kakang. Sawise aku tekan kene iki wis tak rasa batin. Lah kenapa iki Buta Terong kok nganti tekan kene iki? Mergo sak temene ngono iki ngono dudu Kang DE ditugasake itu dudu tugas nang kene Kakang. Pancen